Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Kemis Pahing 6 November 2020. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer wantun bloko. Para adiyuswa, Gusti sengit dhateng dosa, nanging Gusti nresnani tiyang dosa. Milanipun Gusti rawuh ing jagat sak perlu ngupadi lan mratobataken tiyang dosa. Sedaya punika katindakaken amri manungsa ingkang winates purun wangsul malih ing marginipun Gusti. Daud ugi ngraosaken agunging katresnanipun Gusti. Malah kepara Daud rumaos bingah awit Gusti karsa mirat dosanipun manungsa. Nanging Daud ugi negesaken bilih manungsa kedah sadar lan purun bloko dumateng Gusti tumrap sedaya kalepatanipun. Sadar menawi sampun nglampahi kalepatan, Jabur 3 ayat gangsal ngendika, dosa kawula lairaken dumateng paduka, kalepatan kawula mboten kawula aling-alingi, tembung kawula dak akoni panerakku ana ing ngarsane Sang Hyang, paduka nunten ngapunten kalepatan kawula margi saking dosa kawula. Cetha sanget Daud sadar lan bloko. Daud boten ngaling-alingi dosanipun ing ngarsanipun Gusti. Sadar lan bloko dumateng Gusti bab kalepatanipun ndadosaken Daud uwal saking momotaning gesang. Para adiyuswa, sadar lan bloko bab karingkihan, kekirangan, gesang ingkang winates kalebet bab kalepatan punika penting. Awit lumantar sadar lan bloko mekaten, kita tansah imut lan ngiyup ing Gusti ingkang boten winates. Monggo sami sadar lan bloko bilih kamanungsan kita punika winates, purun sami caket raket kalian Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka pareng pepebut bilih kawula minangka manungsa nggadhahi winates, karingkihan, kalepatan, dosa lan menapa kemawon. Monggo Gusti paduka ingkang berek manah kawula, matemah kawula tansah sadar lan bloko ing ngarsa paduka lan ngiyup wonten ing margi paduka. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah maringi berkah-berkah ingkang dipun betahaken ing satata gesangipun. Mirunggan kala pasrahaken Bapak Budiono wilayah sekawan GKJ Magelang ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang ngiyataken lan paduka ugi ingkang maringi bagas kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak ingkang dasak mangke wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku ingkang ugi nembe nandhang sakit. Mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula ugi masrahaken sawetawis sedherek kawula wonten ing GKJ Antp, Ibu Jumini, Ibu Maria, Ibu Paini, Ibu Jumina, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyudi Adi, Mbah Jah lan ugi Mbah Tuminem. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sederek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji,
Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno ing Pugeran, mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, lan Bapak Arto. Kawula pasrahaken Bapak Wiryo Sumarto ing GKJ Telepok, sedherek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resdiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, lan ugi Ibu Wahyono wonten ing GKJ Plengkung. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ing ngawedasak mangkin nembe nandhang sakit, kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sedherek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.